Yung ini iki prejengane Rani Wahyuni, telung puluh-tuluh tahun, Marek Rony Bagus Kurniawan, telung puluh-puluh tahun, Warga Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang. Saat pasang wong gendaan ikut teko, nyikso loro anake Rani. Rani. Rani wis waspegatan Marek Asrul Firman Syah Pujune, Ke September, rong e wrolikur iko. Mari ngono wong weto iki gendaan maneh, sak sajak pegatan. Sautor iku loro anake yaiku ASA 14 tahunmba AER petang tahun Melok manggon nang kontraan iku Ge kebutuhan uripe sak pasang wong gendaan iku ngongkon ASA anak mbarepe Mmbare AER AE ketotolan makaoni. tapinek gante uta duwe gak pas merek dotollane mongko loro are iku diokom. Waga Polres Malang Kompol Wisnu S. Kuncoron Jelen Rekno, loro tersangka dicekel saat marini direpot bapak cerai loro korban. Moduse, loro korban dikongkon totolan makaroni nek gak entek di Anioyo. Anioyo iku yang gepok korban gaya kabel listrik, garisan besi merek di selomot rokok. Datine korban ASA catu nang lurus sekil mbarek tangane Sauntor adi AER catu slomotan rokok nang lambene tapak tangane mbarek gulu murine toro loro pelaku dijirat pasal papat papat ayat siji merek pasal loro undang-undang nomor telu lekor tahun rangi papat perkoro KDRT sing inci manu 5 limang tahun dibui merek pasal wolong polo yung topi tunem C undang-undang nomor telu tahun Rong 14, belas perkoro lindungan anak sing Inciman manu 10 sepuluh tahun dibui Hairul Anwar, JTV